belum pulang ya menggok sik mampir-mampir ndelok ladangnya Pak Indra bos. Caranya mau lancar ya. Weh coba apa teman Pak saya empuk. Weh kena bubur kacang hijau. Ayo jan panggah cocok. Tadi tanduri ora wong nekat e. Wong nekat kepepet yo ngene. Wis to. Caranya tanduri. Lah ya tuh ya kebutuhan tapi ya lho kok. Itu ya kasung gede kok ngene iki. Arep jajal melu-melu gature. Kok menawa. Tapi yo api-api Pak lanjaramu. Hah? Api-api ngono kok. Ape no. Beh. Iki lah ning Jawa lah gireng ta Pak iki, Pak. Iya lah yang kireng memang wi. Yo omah ngono lho, sing genteng ngono kae. Kayak aku ya pesen iki barang. Lah iso. Ambil pol. Iya lah. Ya. Alah. Panggah hormat komandan pagi. Pagi. Siap. Guys, Mbah Mul pokoknya nah. Arep kanan. Nyari tuh Pak. Mul, kapan jaranan neh? Jaranan neh. Ya kapan jalan? Jalan oke aja. Lah iya, iki padha oleh suwalam kok dulur-dulur iki kok. Budaya niku aja sampai mati iki. Ora. Panggah cocok lah ngono. Yes, ngarit sih penting kok kapan kono ya. Ya. Oke, info ae pokoknya. Nah, mall bola jaranan. Wis kembang, Pak. Wis sentel lho iki ge. Iya, Pak nih. Ora anu gak kantek nan. Tapi ya aku kaku ini saja ya. Ngapa lho? Lah ya wis kembang pentil barang. Ini harapan-harapan. Ya video urung enak apa-apa. Alah. Ya lek kene mek kon jebali suket ning tangan sampai rojeh. Tapi ya sarepien neh. Daya ngoker kahanane ya kaya ngene iki sian. Yo malah modal nekat tok. Keterangan coba. Modal nekat Pak wis to padha ae pokoke. Panggah merantau dimanapun intinya seni golek ya manggah duit. Mas sama-sama ayo murung ya, Pak. Beh, yo panggah sudah Pak Arek. Lah wis oleh rong bedeng Arek. Beh, kapan deh tanduran kayak gini iki? Kalah cepet bare, Pak. Salah. Lek kalah cepet ya kalah sugih direke. Tinggal ning Jawa wae ngono ya. Berat lah ini. Nya apa Mbah Mul emang ngarep? Tapi mak denat. Ning arek tok. Lah kok rombongan biar ngono? Perso. Mak denat ngono. Rumah not. Heeh. Lah kae ning gubuk Jagongan se tengah hari. Apa yo ngono? Memang jagongan ini paling penting kok. Iki lho petani milenial iki anu. Les iki ngarep. Dikira jagongane sing utamane. Awan sithik turu. Petani milenial kok. Halo, proyek opo kae? Iki semak jelek-jelek ngene iki, langsung bendeng iki. Iya. Ini lagi lho yang batu. Hah? Beh. Lah kowe ngene sapi ngono parekae. Sembarang hajar. Nah, biasa nyetu. Lah iya. Pasir ya. Iku ndi?
Kok kecil kok pasir lho. Beda proyek kok. Proyek endi? Kosong ngono kok. Bareng ngikuti anu kandang titik. Iki pirang bungkus, Pak? Pirang bungkus iki? Telung bungkus. Beh, kayaknya butuhnya gede wae. Butuhnya panggah oke. Arep melu-melu bature lho. Tapi ki lek pesenan jaran ki enak ngono, jadi jan angel. Iya, saiki halah berat. Ini Jamil akeh banget ini posisi iki. Jamil Pak Agus. Iya, Dek ngendi? anu. Mugiono, Iki dawane sakmene-mene iki apa masuk potongi? tak potong. Dawa-dawa ya. Iya 4 meter kok ora dawa. Isih mangga hargane? Ya panjang. Piro kan di 2000? Nek karo golek dhewe ya murah nek. Beh, nek kira tak bolo iki repote iki. 2000 bos. Berarti hitungane iki sak loncere 1000. Iya, 2 meteran, Bos. Wes. Daripada terutusan terus ngalas kayak sosok nek mulo gede ngono ae wedi. Yes, kaya ngene iki lho, Bos, iki kehidupane. Ning transmigrasi Pak Endro iki ya wis padha ambek aku ngene merantau ngono lho, Bos, golek pangupa jiwa. Pangupa jiwa, Bosku. Ndelok bolone kerja Pak Kanak ning kono ae. Ora yen iki banget ngapa lho? Lah iya aku ki heran ambi sing iki lho, bola siji iki lho. Pak Kanak iki kaya ora duwe kesel lho. Lah wis mbajak ndelok banyu iki lho kaya isih kerja neh iki. Ngono iki jenenge butuhane pol baru balik nek tenaga iki. Wah, Oh, balene tenaga critane iki mangke. arep yen nang harus iki. Beh, ngono ku lho Bos ning kene iki. Ya kadang-kadang ora kok mesti dibayar ya kan gantian tenaga, Bos. Song iki. Song mbakne Bos balekne tenaga. Ya le balekne tenaga ya bandinge utang lho, Bos. Wis wajib lah iki. Aduh. Oh, alah. Lah ya batun kok wis seru jret-jret-jret. Ngabut wong nyaro tang wis ngene iki. Pokoke emang beliau wis Wis panggah mangkat. panggah mangkat kok repot piye. Utang gak masalah iki. Iki ki aku lek nyapa kono, Bos. Baca kah apa wis njaluk tulung iki Pak Kanai. Beliau niki sedongakno sehat, Bos, ngono lho. Nah, cepet pokok masyarakat kene iki padha heran kabeh ambek Pak Kanai. Kerjane kaya ngene iki. Pokoke iki ora perhitungan arep kerja nggone dhewe kah arep nggone wong, intine sedang cukup nek kerja liya ngono. Ora usah pilih-pilih. Wis ora pilih-pilih beliau nih. Hampir ndang cukupe. Nah. Sampai ndang cukupe iki kerja liya ngono lho, Bos. Nah. Ya sepurane kan sosok ya enek wong ki kerja ngono kae ya rada ngono kae ngene lho, Bos. Lah iki tak akui memang. Oke. Geser. Keras. Lah iki untung isih kena tilep ya. Iya, siram iki. Disiram. Lah ora disiram lho, lah iki yo urung kesawah belas iki ya. Iki marai brine iki ya rada ngenteni. Ayo lanjaran. Beh apik-apik tapi Pak ya. Habis. Oke. Wah, njumo neh ning kono. Ya Pak, wong perantauan iki. Wis Modal to. nekat pokoknya. Penting sehat.
karena sehat itu mahal pokoknya. Intinya sehat kabeh memang yes padha ae. Iki tuh kok tertib Pak iki, lembung lanjari. Kang siji. Ya tertib ora sak beding to iki. Iya iki. Modal awal lanjaran ya wis 1000. Lelek telung bungkus paling penake nggih 3000 pohon iki paling penak. Dah modal tok 3 juta lanjarane. Ya wis. Aduh nasib ngono kae, Bos. Makane lek pas rega kaya rada 1000 apa 2000 ngono ya lara untu. Ya tenan no kae, Bos. Itu apa ya? Wetan ae lho Bang ya. Boh, Apa golek ketok sing rada dhuwur ngono? Ketok simpuk ngono ya. Aduh. Megang ini. Tapi ya tetep panas sing isih ditanduran jas ya iki. Liyane ya wis Lawan barang El lah. Nino kok ngene iki. Panas iki. Kene malah randang larut belum bisa jalan-jalan ini. Sing endi? Iki agak hibit ae arepan. Bareng nang atas memang apa? Lewat tok iki Bang. Iya memang beda mesti ngono kae. Soalnya di lampu lemah. Iki cenderung ke tahun ngarep bisa ke sawah apa iki? Tapi sudah rada kurang sithik. Ini tak cetak sih dari tak jarak nih. Sian. Cetak dan penale Tapi kan isih anu to iki. Apa jenenge? Isih gratis ta? gratis tuh. Lah iya. Gratis 3 musim kok. Lah makane kuwi, mesti manfaat nih iki mumpung isih oleh gratis-gratisan nih, Bos. Masalahnya gue lah ora gratis ya. Iya. Stop bos ngono lho. Kabeh ning kene iki lahan iki ya termasuk aku barang iki ya kudu nek dhewe, Bos. Ora duwe lahan dhewe, Bos, ngene iki. Ya sebenarnya nek dulur-dulur nek mbok de Pak dene iki. Nah, alhamdulillah. Saya nek sing nganggur daripada sepo-sepo ora kuat nyerap garap dhewe sik ngono lho, Bos. Tapi kan digangi sita-sita to iki. Iya, keras nganggur. Iya toh. Wah, saiki modele padha kuwer apa? Keras poles nih lampurannya uang ini.
Ijo sampai ngene iki pupuk ping pira gini Pak Hendro iki. Iya. Oh. Oke iki. Oh, terus piro. Iki entek pirang sak lho Pak pupukmu iki. Entek pirang sak ae. 3. Wis ta emang pupuk kayak panen andur neh. Kok kapan arep pare iki? Nek sak pupuk kok. Wisan, Wis setengah sak dak kowe. pisan kuwi. Ya engko tak pupuk neh. Wis wayah kedua kok pemah iki. Tetapi ki ora kena banyu anu apa ora. Ya iya. Ora kerja to iku. Ayo. Oke, istirahat dulu. Laren-laren sik ngono lho, Pak. Pindah kayak apa? Eh, Piye ya? Pindah. oh alah. Iya wis lah ngono. Enggak nyukupi iki. Bentar. Oke bosku, mungkin begitu dulu videonya. Ini tadi mau pulang lah, kebetulan di sini ada teman-teman kita atau di ladangnya Pak Indro bos ini. Nah, ini juga yo bukan tanahnya sendiri, saya juga seperti itu, tidak punya lahan bos. Intinya yang penting bisa ditanami. Begitu loh bosku. Terakhir selalu mengingatkan dimanapun kita berada, jaga kesehatan karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Arep ngombe sik, Bos, karena ya wis rada awan ngono lho. Jangan lupa subscribe no, Bos.